Halo, layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Ayo deleng saben parameter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen perlu, sampeyan bisa mungkasi video. Sampeyan bisa nyinaoni saben parameter perusahaan sing diteliti kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki. United Health Group, ticker UN. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit 19 Mei 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan United Health Group Inc. kalebu subkategori. Matchtrack, 18 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang cukup wakil. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek 2 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori 2,5 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar kanthi sakabehe. Sampeyan bisa ndeleng sing rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang 2. United Health Group. Bandingake dinamika rega saham perusahaan United Health Group lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat pungkasan 12 sasi saham United Health Group nuduhake dinamika minus 43,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 21,5%. Iki ora ateges apa-apa menawa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar organisasi United Health Group gunggungipun 264,82 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 515 US$ miliar, subkategori kasebut yaiku United Health Group nyumbang 51,383% lan minangka pimpinan utama subkategori kasebut. Regane buku perusahaan kira-kira 95 US$1 sen miliar. Nilai buku subkategori punika 229 US$ miliar. United Health Group Inc. nyumbang 41,468%. Wis dibandingake enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani United Health Group ing subkategori nalika netepake nilai pasar 51,383%. Regane buku 41,468%. Iki 19% kurang saka nuduhake nilai pasar. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, ala, minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang finansial 81.716 US$ miliar. Utang kanggo nilai buku punika 86% saka usaha. Taksiran saka kewajiban finansial perusahaan, pas sable 0 terms. Rasio rega kanggo earnings perusahaan yaiku 12. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 13,6, iki 12% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 22.108 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 24.451 US$ mayuta-yuta. Iki 10,6% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 0,6. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 0,5, yaiku 20% luwih dhuwur tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi rega pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, pas sable, minus 0,5 terms.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $410.090 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken dadi $449.390 mayuta-yuta. Lan iki 10% luwih saka saiki. Taksiran pratandha saka Proxales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Marginality punika 5,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,8%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 57,361%. Iki 12% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ketidakseimbangan rega saham perusahaan. United Health Group Inc. paling kamungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi podo karo $662.000. Lan kanggo subkategori $739.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 10,4%. Taksiran ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Bati saben pegawai $55.03. Rata-rata ing subkategori punika $54.04. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 2%. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka revenue saben pegawai perusahaan punika $1.025.000. Subkategori $1,506.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 47%. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 1%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,4%. Iki taksiran saka risiko potensial remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 20% kanggo perusahaan United Health Group Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 34%. Rata-rata, securities subkategori sing rega luwih dhuwur tinimbang perusahaan United Health Group Inc. Rega saham perusahaan saiki watara $292. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $414. Rega nyata lan dinamika ramalan konsensus kira-kira 42%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa publik ing mangsa saiki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka pambiji perusahaan United Health Group. Sistem informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video saiki minangka review. Matur nuwun para rawuh kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan saka guru, markets.